Wajib nih. Kena ora? Ora kena. Kena, tarik terus. Lu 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 lu. Ganti sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saudara. Selamat berjumpa. Pagi hari ini mancing lagi ya. Semoga dapat sambaran yang bagus. Kita pasang umpannya. Ayo Mas Bro, dilempar Mas Bro. Dilempar. Ayo. Joran pertama sudah dilempar. Ayo Mas Bro. Wah, ini. Kena ora? Ora kena. Kena, tarik terus. Lu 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 lu. Jurane menjerit iki kulo. Yo yo. Lo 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 lo. Kowe iki ngene. Mbah opo? Weh, bunuk. Wah. Masyaallah. Ini Mas Bro, yo. Hari Jumat hari ini, tanggal berapa sekarang? 13. Tanggal 13 Juli ini. Wow. Tanggal 13 Agustus ini. Wis. Aduh. 13 Agustus. Wis. Enggak sia-sia ini budal lah kasih yang ya. Eh, masih sini ada. Lo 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 lo. Enggak sia-sia ini. Wow. Ya. Oh. Ini pasti Adit seneng ini. Adit pasti seneng kira. Tapi baru kayaknya. Tapi baru kayaknya. Topi baru, pancing baru ini wis pokoknya wis. Wis. Wis, pokoknya jos gandos foto-foto. Wis, pokoknya jos. Jos gandos. Jos gandos. Ayo wis. Wis, ada ndi Kang? Kayak dirasani. Ah, kayak dirasani biasa abang iki sing andalan iki. Nyari ki Mang Kang. Lho lho lho. Langsung tinggal. Wis, wis. Wis ta pokoke wis. Mateni sik engko iki teh. Cek kene iki ta. Blunuk nak, blunuk. Blunuk, blunuk, blunuk. Lho lho. Lho rupane. Kenek mau iki. Wah, iki rupane. Ayo, kok kenek kan? Kenek. Kenek. Gedhi. Lho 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 lho. Wah, lho lho lho. Wah. Lho lho lho. Tenang, kenek alon-alon nek mamet kenek. Ben sampe kesel. Tenang, tenang. Tenang kenek. Sapa setek, Pak? Lho, urip, Pak. Urip. Oh, yo urip. Weh, double setek. Weh. Blunuk situ Kang. Apa? Waduh, ana. Weh. Double setrek. Double setrek kuat. Double setrek yang satu buntal Mas Bro ini, Mas. Iwan Dut. Ini yang satu ini ikan Ibrahim katanya orang-orang. Loh ini. Double setreknya. Lo. Wes. Jos gandos saja nih iki wis. Oh, lo. Wes. Sampai bulat Mas Bro iki, Mas Bro lo. Yang atas ini karo-karoan wis pokoknya. Wis. Jos tenan. Sing penting jos gandos. Yo opo iki malian iki lek ngatas iki. Nganter Pak tentara. Wah, amat. Masker. Sampai melembung Mas Bro. Loh. Sampai kayak begini, ikan buntal itu begini nih yang susah ini. Kurung capok ya? Kurung. Mumbul anu kan. Kau weget ngene rene. Lho, bapak tenan. Lho, kan wis menang. Lho. Lho, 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 lho
Mau nih pada siapa? Enggak, mati. Alon. Mati. Ayo. Sabar bro. Sabar. Wih. Lu gede lo kan. Alhamdulillah, joran baru Mas Bro. Gas. Lo. Tapi ini Bro. Masyaallah sore pertama. Joran Pak. Naga dinane mlayu mrono, Mbak. Yo. Lo. Walah, habis Mas Bro. Pantesan kok gak ada tanda-tanda ini. Lo. Berarti musim iwak iku berarti iku. Jadi konjonya ini. Jorane Mbak Aoleng iki jarene jos gadus tenan wis. Mbah kok ya wis. Mbah tenan kok. Ora jadi. Wis jos gadus tenan. Tenang guys. Kok anteng iki? Ya lek anteng nem-nem suwe-suwe ditarik om. Lah numpak prau iki kaya wong kae lho. Nikmat tenan iki, meneng di ombak, tengok-tengok mendut. Iku golek iwak kok iku yo nang. Masa iya? Iku. Ah, anteng nemen ternyata umpane entek. Yo mancing, guys. Hari sekono kuwi lho goblok ya. Tak gelem nggo pancing. Mancing teko cendela mukae duri kuwi kan sapa ger. Ambek bubukan. Talekno ning sikil senare. Ah sithik male kae kena ya. Goyang-goyang. Lha wis kena. Lek umpane kak. Nek dipanjat. Gak di senggol iku berarti entek. Jam piro, Kang? 10 seberapa? Balik ya? Santai aja. Balik jam piro, Lek? Santai, kok si adem. Lah aku umpane si akeh. Lho, ora lagi, Bu. Lho. Eh, kendo berarti anu. Kendo cuma ngelar. Eh, siapa? Julung-julung ya, nyewa berhe. Oleh mas. Julung-julung tu, apa tu? Jual julung-julung tu, hanya nyewa berhe. Tak umpan ni kan? Tutup mo sampai bener mancingnya, menek ayo mancing. Kek konter tak ke?
Bidine Malik tok. Kurang murah ya neng panda. Ngono Bin Daud lek adol 35. Bin Daud kaya ono diskonan kaya kurang. 30. Pira? 30. Panda 20 ya, Bro. Pak Bu itu kunang pasar. Ayo. Umpane wis diganti anyar kabeh. Nek kali umpane entek iki lho. Ayo yo ya, Mas. Kang tak tes iki Kang Reman, Kang. Tak es pensiun nih. Kesel makani nggo tege ditane pirang dino. Kene Indonesia mancing lele. Apa yo yo ketika ngelempar oleh di sini. Itu alam manik isu mau tentang mana. Walan. Wuih. Loh, aku sing abang iki wong sing nang Korea. Iya, sing abang. Ayo, angin, angin, angin. Sing abang, Bro. Loh, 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 loh. Tenang, Bro. Yo. Sing abang. Ayo. Loh. Dikoyang-koyang. Kena wong. Ngono lho ngamuk. Kena rupane yo. Kena iki rupane iki. Yo lho lho. Kena yo. Gurungan sendal-sendal kan. Yo. Kena. Pak kena. Tak ketrak langsung tuwil pipine njer kiwa. Digetar banget. Montok sak mungkin. Tak umpane wis gak tahan sing ngendal. Digetar mlayu. Apa sambaran jan wong. Sisi tak emak terlalu macam kerana semuanya masa sih pak? Papa ni masih mati kan? Dulu sing dia hari. Dia sing seri sampai luar sini. Kalau sama mau apa? Suntik neh nanti. Sama ni sampai lah. Bisa ngeluru. Ya.
Lha to kenane gak metu ya. Metu saya iki tapi. Sing pertama, imun. Wis sampeyan metu jange kali. Pirang anu? Jane rong kali kan. Lha iku setanggal anu nih. Bulan loro 2020. Kalau undangan mana Kang Ali? Ya opo iki kok lawan undangan. Lo. Iya. Sampean iku. Iya, sampean iki. Terima kasih. Kok kawat?